kula badhe tindak sekolah. Nggih, Nak, ingkang pinter le wonten sekolah. Nggih, Pak. Lho, le asta sapu badhe kagem napa? Damel kerja bakti wonten sekolah, Pak. Oh alah. Kanca panjenengan ugi asta sapu. Mboten, Pak. Kanca kula wonten ingkang asta lap, ember, lan pel. Kegiatan menika dipun tindakaken terus le. Mboten, Pak. Kegiatan menika dipun tindakaken kalih seminggu setunggal. Tujuan dipun wontenaken kegiatan menika kagem menapa le? Kegiatan menika dipun wontenaken amargi sekolah badhe nderek adiwiyata. Menika sae le, Bapak kersa sanget. Nggih, Pak. Panjenengan ugi kadah njagi lingkungan sekolahipun panjenengan le, supados sekolahipun panjenengan saged nderek adiwiyata. Siap, Pak. Ya Allah le, sampun tabuh sapalih 7. Mriko panjenengan tindak sekolah, mangke kantun. Nggih, Pak. Nggih, Pak, menika kula badhe tindak dhateng sekolah.